Mina jero samudra mila gugu saben hari. Nuwun mangke tawa Premban Begawan Anoman. Wonten timbalan iki ngadhawuh nggih. Ngaten wae. Sadangunipun jengandika wonten ing Jalatundha menika raos kula menika tuwuh tandha pitaken. Inggih. Bab perkawis menapa nggih. Menawi dipun petangaken panjenengan menika kaliyan kula warga ageng Dwarawati rak mboten wonten sambetipun menapa-menapa to, Bu? Kula warga inggih sanes. Ning nyatanipun panjenenganipun Anoman lair batos anggen paduka ngreksa Rama Prabu Sri Bathara Kresna. Mboten to, larah-larahipun menika jaripun dos pundi to, Bu? Kathah ingkang sami bingung lho, Bu. Lho Begawan Anoman kok iso ning Dwarawati iki sambung rapete apa? Menika kathah. Nggih, nggih. Mboten maiben. Upami wonten ingkang nggadahi pamanggih ngaten menika inggih leres. Namung menika menawi dipun priksani sak klebatan anggenipun priksani mboten bebles. Anoman ki sapa, Prabu Kresna ki sapa? Kedahipun rak ngaten. Lah salajengipun ngaten. Rikala semanten kula menika rak nate suwita kaliyan Narendra Pancawati Sri Rama Wijaya. Dawuhipun Prabu Rama nalikanipun badhe seda. Dawuh kaliyan kula Anoman, mbok menawa kala mangsane yen to sira isih pinaringan yuswa panjang kelawan Gusti. Entenana besok solan sarining lelakon sarining jaman. Ngentenana yen ana ratu sing kulse cemeng cemani Narendra Dwarawati kuwi ratu panuksmaning Sri Rama. Dadi yen kowe ngabekti lan kowe suwita kelawan Narendra Dwarawati padha wae kowe suwita karo Prabu Rama. Menika ngendikanipun ngaten. Maka nyatanipun nggih leres. Prabu Rama menika manuksma dhumateng Prabu Kresna. Mila lair batos saking kula sungkem kaliyan ingkang Rama Prabu Sri Bathara Kresna. Ngaten lho nggih. Lah rak ngaten tawa dados lega raos manah kula. Iya Kakang Anoman selawasku ya lagi ngerti pangandikamu iki mau. Iye Raden. Namung ngaten. Kula menika inggih ngungun kaliyan Kanjeng Rama Prabu Dwarawati ing atasipun Rama Prabu Kresna menika Narendra sampun kondhang Ratu Sekti. Sinten ingkang boten ngundhangaken Prabu Kresna? Nanging sababipun menapa, wae? Kanjeng Rama menika taksih tabri tarak brata. Badhe pados menapa malih? Pamanggihipun Anoman kados pundi? Lah menika ingkang ngertos ingkang wong kepatihan Patih Udawa mesti priksa. Siwa Udawa wonten dawuh, coba maju mrene wae. Supaya aku iki ben seleh, rasaku ben marem. Inggih. Coba manet panemune Siwa Udawa Kanjeng Rama tabri tarak brata ngono kuwi yen manut panemumu piye po? Menawi kula gampil ibaratipun wit ki saya dhuwur wite saya gedhe angine wong ki nek saya kondhang jenenge saya mukti wibawa sugenge kudu dilambari tarak brata dilambari prihatin ingkang supados anggenipun dados tiyang kondhang menika tetep lestantun ngaten lho nggih. Kula aturi menggalih Kang Rama menika wiwit muda ngantos sepuh mboten pisah kaliyan tarak brata. Raden Narayana mbiyen sapa wae diguroni wong pinter dicedhaki. Kawruhe disuwun. Milanipun Kang Rama menika jumeneng ratu ing negara Dwarawati. Negara Dwarawati ditebus kanthi jiwa kaprawiran, tetesing getih paribasan pedhoting balung. Benten kaliyan Kang Po sinuwun Mandura nglungguhi klasa gemelar tenguk-tenguk nemu kethuk. Nggih boten. Yo pancen bener. Lah Kang Rama Dwarawati benten. Golek negara golek-golek dhewe kamukten ngepuh keringet saka kringete dhewe. Ora gawe ribute wong tuwa menika. Oh ngono ya wae inggih. Lah sak mangke menawi Ratu Dwarawati Prabu Kresna nggadahi lelabuhan kados ngaten niku terus anak-anake Prabu Kresna iki arep ngopo?
Niki genti kula takokke. Panjenengan gumun to kali Kang Rama Prabu Kresna? Ya pancen gumun. Lah, timbangane gumun sakniki sampean kula takoni sampean ajeng napa dadi anake Prabu Kresna? Ayo. Yen ngono aku mbok kon tiru kaya Kanjeng Rama, mboten kedah tiru. Ning sak mboten-mbotenipun kula aturi nulat. Ibaratipun ngaten. Kula lan panjenengan menika wonten beting swasana negari kamardikan. Nek wis merdika njuar ngopo? Ngisi kamardikan nut. Lawan kerenteke atine semanten ugi panjenengan putrane Prabu Kresna ora kudu kaya bapakne. Ora kudu tarak brata ning panjenengan kula aturi ngreksa asmanipun ingkang Rama Prabu Kresna, ngreksa negara Ndawarawati ayem tentrem niku mpun tegese menapa nggadahi lelabuhan tumrap negara Ndawarawati. Mboten kados Kang Rama rumiyin pun beda jamane. Duh, wah tujune Kanjeng Rama iki kok duwe patih udawa kaya sampeyan. Sampeyan ki ngendikane agal ning cetha. Aku rumangsa marem yen to mbok ayomi nggih. Nggih sami-sami lah katen mawon. Jalaran anggen kula ngawula Kang Rama nggih sampun dangu. Ya ya wae. Panoman wonten dawuh. Yayi Gatotkaca kula wonten dawuh Kang Mas. Dene iki mangsa Budhuwa. Yayi Gatotkaca nggon melu ngreksa katentremaning Jalatundha. Kula borengaken jeng andika Wanoman. Nggih, cekap wonten kula nggih. Yogya malih kinarya paupi Surya putra Narpati ngawangga lan Pandhawa tur kadangi len yayah tunggil ibu swita mring Sri Kurupati ing Astina kinarya gulagul manggala kalonganing prang Bratayuda ngadegen Senopati. Yaki aja kaget pun Kakang ingkang prapta Yayi. Sarawa paduka Kakang Prabu Ngawangga ngaturaken pangabekti kula mugi kanyuwa. Yo. Pangabektimu wis tak tampa Setyaki. Paman Sengguni sami Karaharjan. Ya, Setyaki antuk pamujimu padha slamet. Kakang Dursasana kanthi Karaharjan. Oh, lah dalah yo. Yaki slamet tekaku ora kurang suwiji apa.
Sinuwun ngawongga ngaturaken pangabekti kula. Ya, Udawa pangabektimu tak tampa. Kanjeng Rama Patih Sengkuni ngaturaken pangabekti kula Rama. Oh iya ya anakku mantu Udawa. Kowe ngaturake pangabekti pangestuku tampanana ya Le. Pangestunipun Kanjeng Rama kula pundi dadosa jimat. Piye kabare bojomu? Wilujeng Rama mboten wonten menapa-menapa. Syukur. Durung bati dereng. Lah kaya suwe men. Man, apa? Udawa niku mantu sampeyan. Lho lah iya napa piye ta kowe iki? Lho. Lah Dik ngoten niku baune pripun? Senggane kuwi ra anakku. Lah nggih. Senggane kuwi anakku biyen ki aku arep pisanan karo Kang Raka Prabu Duryudana. Ngono. Senggane arep didhawuhke karo Lesmana. Ning kok apa anakku dicolong karo Udawa. Wo. Lah sampean kok nggih entuk? Lah sing lakoni gelem arep ngopo, Dik? Wah, jan. Dadi nek ngoten lakon Rabine Udawa nggih lho, eneng. Lakon Rabine Udawa ki enak ra kandhek nanggapo. Engko tak tindakne rame kuwi lakon Udawa maling. Jos. Wah. Pah tawa sampeyan iki. Setyaki kula wonten dawuh. Apa bener yen to Koko Prabu Kresna dina iki tarak Bratanendra kasinggung paduka. Yen pancen mengkono para Dyagi aku larapna ana ngersane Kakang Prabu Sri Bathara Kresna keparingipun badhe menapa. Perkara iki mengko arep kepiye bae iku rak karepku. Aku tudono aku larapna wanti-wanti dawuh panjenenganipun Koko Prabu. Sinten kemawon boten dipun parengaken nyaketi kaliyan Kakang Prabu Sri Bathara Kresna ingkang katemben Tapanendra. Sing teka kuwi Prabu Karna. Sampun malih kok panjenengan lho iki Dewa Suralaya tetep kula wangsulaken. Hus. Jaki wonten dawuh. Yen ngono karep pamer, karep umuk. Dupeh kowe kadang ipene Kakang Prabu Kresna. Ya ngono apa piye? Ya ngono. Unjang kanjeng langit kelap-kelap katon. Lerkining kanyara lisang mawe gandrung. Ora ndek biyen ora saiki ora kono ora kene anggere ketekan Kurawa mriki dadine geger. Prabu Karna semekean. Umbar swara kowe arep nyaketi karo Prabu Bathara Kresna yen isih Pak Udawa isih ngadeg jejeg ora kelakon nyaketi Prabu Kresna. Lho. Udawa, noparan. Dapurmu kowe ku mung derajat anake Demang cuman tokowane malang kadak mripatmu jelalatan tanganmu tudang tuding aku mbah kepopo mbuh ora idep ora wirantas malang-malang putung lho nger Udawa aja ngono nek kaya ngono ki bapak malu no oh alah aja ayo bapak malu no. Ngeri ngono kuwi patih, bapak ki ya patih, no. Iki ratu. Kowe aja wanuh-wani kaya mengkono kuwi Udawa. Mbok ora idep. Lho, aku ki bapakmu Maratuwa. Arep Maratuwa nek karo salah sikap. Kakang Udawa aja kaya ngono kuwi. Karo Maratuwa kendel murah jamak. Nek jaluk bojomu Jeraka, malah jaluk kek kene, Dik. Iya mbok rusak kaya aneh. Mbok ngelingi biyen klitah-klitih ning Kloso Jenar, tentane ming nyolong. Udawa, ora paran. Kowe malang-malang kaya perbatang mentang-mentang kaya gendhewa. Coba ndelek apamu? Nyawane Udawa sing tak ndeleke. Aku dimuktekke karo Prabu Kresna. Pisusungku ora ana liya, uripe Udawa sak wutuhe. Kagem Ratu Gusti Prabu Sri Bathara Kresna. Dasasana lan Udawa iki. Wong ki mbaya jumuk. Pamer sampeyan. Nyepelekke karo wong tuwa. Kowe Udawa wis tuwek ngoten. Pamane perang. Ya Jaya. Kendel ya kendel, ning kudu nganggo aturan, kudu nganggo pakem.
Sing tantang-tantangan niku kula. Kok urung-urung sampeyan disiki. Sing guneman ganyik wit sore urung temandang kok mara-mara disiki. Bawa kendel. Cuk ampun kaya ngeten niku. Kula niku wirat, kula isin. Elek-elek kula niku patih. Patih kok dilangkai wewenang. Apa? Peh menangane ora tata krama rumangsane yo. Matane tenanangan. Mawur mangawur rahan tengaran ning adure kon maguru kangsa teteka ya putra war panjriting Pranggesti para kata ingkang waca lelayu sabit parat yaki wong kang kaya kowe anggep ngopo petentang dupeh kowe kadange Sinuwanata Dwarawati susan dadak kakean wuwus nek wani aja wedi-wedi nek wedi aja wani-wani kek minggat apa kowe iki urip lho parat kowe nantang perkara ya tanpa rupa swatama wis diwulang Jayaji Kawijayan guna kasantikan panggendhaing satu siti dening Rama Penemban Begawan Durna nek mung banggamu sepira cangkem Wedian, right? Tuh ayah, biar aja lihat.
wong iki? Sembrono anggepmu ini ngomongi kok nekat yo ae wet ae alah golek panganan samplu anak dolanan setrum yo pletik nyatangan mak semut tak beli Parat Anoman jangan cobane perang obat bamayu Kurawa cuma cincin maju bareng ayo keroyokan kabeh Kurawa ora tinggal loncat gelagang colong playu Anoman iki mateni buta ngalengkos dina entuk 100 menuju kaya diapur-diapurmu kuwi kon maju sak ratune wah parat wih pak kaya oh nget jana wah ya wah tunggu murup dadane sapa kuwi Gatotkaca kuwi dudu Kurawa yo kamu cek dipati wah yo ngati kowe lho obah kowe ora parat yo ah